Lah nyambung apa malah nyetel itu? Lho, gak boleh dok, Bos. Wah, rondo. Rondo. Ah iya. Lah apa ora tarweh, ora salat Isya. Ya sadurunge tarweh sik to celoko-celoko ke wong Islam kok. Tarwehmu ki lho ning ndi? Lho, jare ning kampling, ya ning masjid kok rumah ning masjid. Ora tau roh. Lah aku ning masjid gonku kono no. Aku mesti landar tarweh no budal dhisik aku mesti ning ngarepe imam. Wis genah aku ning kono ku wis gak dae wis aku wis budal. Wah, lah mula ora ketok komburi. Lah Lambemu ki lho nek ngomong diatur nek ngomong so. Wong salat ning ngarepe imam lho. Lha nyapa ta? Kowe ning jaba masjid berarti. Sapa sing ngomong ya ning jero? Goblok kowe. Lah kok iso ning ngarepe imam lho? Lho lah iya aku mesti budale dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Sore aku budale. Imam ki ning ngarepmu. Ora ning buriku. Ngajal ta iki? Gobloke ki lho. Sing ning ngarep dhewe jenenge imam. Ngarep dhewe nggonku gopur. Goblok. Ngarep dhewe ta, sitok ijen ta. Jenenge gopur ngarepan omah wi. Ngene lho Dek Percil, ya ampun cah kucluk sak donya. Iya ta? Sing mimpin salat ngarep dhewe kae jenenge imam. Kuwi gopur nggonku. Imame mburiku. Imam ning ngarep. Mburiku. Ngajal ta bocah iki. Dadi ngarep dhewe imam, terus gurine makmum. Makmum imam aku apa ki jenenge gopur aku abge imam. Ora enek makmum. Percil ya nek no nek di barang ning kono. Ora enek makmum jenenge. Lah ya Percil dadi makmum. Percil ya percil makmum apa kowe iki ngelih jenenge kancane. Angel men to suwe-suwe. Iya, Dek. Panjat mulek ngono. Gopur kuwi lho sing ning ngarep dadi imam, gopur dadi imam. Imam buriku. Ora tau dadi sapa-sapa, Dek. Sing dadi gopur imame. Ora gelem Dek wong karo imam rakor. Imam terus enek sop. Lho, malah mbok kei sop lah malah badhok kabeh no kuwi kok. Piye to bocah iki? Salat kok malah go badhokan apa ya oleh. Kowe bocah ora tau salat kita iki. Barisane kalau sop, barisane sop. Gantinen pecel enak kuwi kok. Karo tempe lho, goreng ngoh cengoh. Aku bare, aku mulih aku nek. Aja mutung, aja mutung. Aja mutung lho, iki lek genane Bisa omong-omongan kok iso. Kacane iki digenane. Kowe roh berarti kodhok. Ya ngerti ta? Kowe berarti sing paling pinter iki kodhok. Lho kodhok ya pinter bener usaha. Ya ora no, sapa? Sing usahae paling pinter saiki dadi tukang parkir ning daerah Tulungagung lak gone Cina malah kire. Ora mungkin kire kok tukang parkir ra Aku mungkin. golek lampu ning nggon apa kene Tulungagung. Kuwi di tukang parkir kire muni. Hop, aku langsung ngirim. Kena di stop lho, Dek. Hop, ngono Dek dan. Kireke muni piye? Hop. Salah goblok. Iki tak balik. Kae ora hubub. Tak balik. Kae kuk. Lah kirike apa kowe? Tak balik ta. Kirike apa kowe? Pinter kowe dadi kire. Ya, Pak. Makasih, Dek. Iya ta. Wong jane dikono Tapi tanah saes lho anu bocane kirek tanah yo kewan pinter. Lah kok iso pinter? Nek karo wong pinter kirek. Lah iya. Kirek lho basane pelipis. Lah kok iso? Nang aku kan aku pas mepe mepe bandeng gerih. Iya. Lah kok enak kirek liwat. Bandeng ku arep dipangan. Kirek tak bandem. Tes. Sambat ki lho iso nganggo basa. Piye to? Tak bandem. Tes wong kengeng. So kengeng. Lah pripun? Kuwi murine kain. Temen kok kena mau bandem kuwi mau. Nah, kirek apa apa kowe? kowe? Aku malah kena